Monggo Ndara. Nggih. Mboten. Ya sampun Ndara jenengan ampun kuwatir nggih. Ah. Dos pundi? Pegel, malah kemeng nggih Ndara nggih. Pun disabar-sabar keriyen. Mengke nek sampun titi wancine empun lega. Nggih. Kula saabdi nderek ndedonga jenengan mengken upami babaran pinaringan kelancaran Ndara. Ndara Putri. Ndara, kayaknya menapa? Loh, iki gek Gusti Putri ame babaran tulungi to, Nduk. Gowo ning pepungkuran, Nduk. Tulang! Tulang! Tulang, Ndara, tulang. Tulang. Urang dadi. Tulang. Ndara, ana ketoprak. Jenengan mboten ngertos kok. Ya wis suwe yen iki ana ketoprak. Lagi jenengan tak kate nggih. Tak karepe kowe kok bengak. Bengok ki ana apa? Ngelut. Megelut? Nggih. Di mau segelut. Mboten teng Jol Panggung. Iki Teng ngandhep ki wonten iki suwe. ana Kepiye? Nggih. Ndara tulung Ndara. Ana kehanan apa? Arep matur nggih. Iya, iya. Matur iki sing awan ana sing cetono apa? Nggih, nggih. Menika mandeg ki kok Ndara. Ora sedi, kancane oke. Kandunganipun jenengan Ndara Putri Adaning Rum. Badhe babaran. Dari ora arep babas ki. Seneng sakjane atiku karo yen kaya ngono. Apa wis ana sabiyanku ning Ati lamun toh putraku mijil kakung uga bagus kaya bagus kados panjenengan. amin to wanita mesti kados. Kados ibune. Lho, menika sampun Ndara. Kadene. Dira sliramu sakwise babalke kurang jabang. Sing paling kudu seneng sakjane atimu ning kok tawang-tawang tangis kaya ngono. Saipun kados ngaten Kang. Ingkang jalari kula menika tawang-tawang tangis. Jalaran ingkang putra. Ini apa? Mantu marang putra. Upanipun menika boten kontra dene menungso lumrah Kang. Di. Kula nyuwun pangapunten ampun kaget Kang. Perlo. Ndara kok nyusul kan? Masih Ndara. Putra penjahat kok kawujudanipun kados ngaten Kang Mas. Rikala sepaten kula sampun ngewetake dhateng panjenengan. Iya. Adane ro menika napa bocah saka desa. Sakmenika sampun cetha wela-wela menika boten titis panjenengan Kang Mas. Adele, Kula Kang cara asake tembunge karo waktu dina. Apa pancen sadurunge kaboyo oleh Tanjungan Nom Sliramus wali tumindak setu. boten kok. Estu boten. Lepas toya pangandikanipun Kang Mbok Bumi. Ora ana tinane wong kleru iki gelem ngaku. Kalah wong kleru gelem ngaku pakujaran kaya kebak dari kula. Ngaku wae ana pengalaman aku. Ajeng kados pundi anggen kula ngaku. Iji wangkal. Lorone ragamu ora timbang lawan lorone ati. Wis tak senggake minangka garwa kawis wali oleh Tanjungan Nom ning kene tumindakmu malah secul gas. Ora bisa jogo asma. Menapa bejar tenggolan mentawa dumateng kula Kang. Tresna kula menika tulus suci kagem panjenengan. Ora tadi. Lamun to tresnamu terus lawan aku. Tak kira putra kula bakal kawujudan sikaya ngono. Kula saka aku tinggal di pojok Tanjungan Nom.
memang dicemberi oleh tanjengan. Ampun udah dumateng kula. Mergo kira Menawi penjane gagal dumateng kula, kesaipun penjane pun dumateng ingkang putra sampeyan. iki wong lunga apa tak pidono kae? Lungane adanirung saka Praja Tanjung Anom garwa Prameswari komplak kang wajib nglungguhi ora ana mung siajeng Sitikumbi. Sakwise sliramu kaangkat minangka garwa Prameswari tembung sak kemah tindak sepcak kudu bisa dadi patuladan. Mergo tembungan becik ketik ala keto. Saiki kabeh panggandaku dadi garwa Prameswari wis kawujudan. Andane ngrom saiki dina wis lunga saka Tanjung Anom kene. Mula saiki aku dadi garwa Prameswari. Nganti jeneng kita bakal lamus ciri jomblo. Coba ini jeneng kita ojo ngupus. Pancen laku jantran kita kan mapan oleh Mas Joko. Kuwi kabeh bakal nemoni lelakon sambung kelawan urip sowan-sowan. Jeneng kita ojo nduweni rasa putus. Sak temen jeneng kita bakal mungkas sedih. Ngerti ojo kendi. Tenane ulun iki Bathara ini. Ulun bakal menehi dalan lawan jeneng kita. Jeneng kita bakal bisa malih bagus. An bedane kabeh titah sing wis dikripto laku jantane kabeh titah. Nanging kabeh mau kudu duweni utawa rumahku ana ing garis pepesitan. Kawujudan ora kita bakal badar. Lamun jeneng kita wis jangkep 20 tahun mukul. Kaping 7 jeneng kita yen wis bisa nemokake katresnan sejati. Mula jogendi lakonono urip kita kan ikhlas lan sabar. Ulun duwe kantaya. Lamun jeneng kita bakal nemuin kamu dari urip. Coba kendi. Apa jeneng kita wis ngerti sing belum karo. Aku benci aku banyak ono, Mbak. Mula kuwi coba kendi. Ojo cilik ati. Ojo nduweni rasa pasrah semangat. Lamun jeneng kita ora percaya marang laku jantan kita. Padha wae jeneng kita ora percaya marang sang yang menang sing kabeh kita
iku direkto ana ing garasi pestek. Mula saya jeneng kita wis puno. Jeneng kita wis gamblang lan mijak. Sawetara ulun bakal njaluk pamit tuluy bali ana ing kaya Salendra Bawondo jenenge. Andane Mbah Ewa aku nek wis umur aku janji Agus nek ora weteng akeh Mbah Ewa. Seger, iki mono lak ya wis suruping surya. Ayo padha bali, mengko diantu-antu karo Kanjeng Rama. Kang Mbok mengken rumiyin saderenge kondur, cobi agem-agemipun ditaliti rumiyin Kang Mbok. Malah ya kok kan mbok ngasilaken. Mengken enten sing cicir lho Kang Mbok. Yen sliramu nyawang Kang Mbok piye diajen? Jangkep, sampun jangkep Kang Mbok. Dadi sejangkep. Yen Kang Mbok nyawang sliramu ya wis sejangkep. Pripun Kang Mbok? Bedane kaya kowe lho Jenengan jek sampun jangkep kok Kang Liran siramu ya diajen. Terus ngaten iki Kang Mbok. Kok dipun persani agem-agemane kula Kang Mbok. Makuta ya isih jangkep. Iwang ya isih. Lho, salanganmu nek iki ayo padha digoleki bareng-bareng ayo diajen. Monggo Kang Mbok. Ning sisih kene ora anu lho diajen. Sisih mriki ki mboten wonten lho Kang Mbok. Mriki mboten wonten Kang Mbok. Apa sliramu ngono mau lali apa piye to? Mboten kok Kang Mbok, kula mboten supe. Kok mboten sang-sanganipun kula si Kang Mbok. Lah Kang Mbok wis ngewangi goleki kok ya padha wae ora ana. Ngeten si Kang Mbok monggo panjenengan pasti malih si Kang Mbok. Digoleki ning ndi wae rono lho diajeng sliramu sembrono sing ati-ati to diajeng. Pangapunten Kang Ganda. Kula boten ngertos kok Kang Mbok. Ya wis yen ngono ayo bali wae. Mengko Kang Mbok sing bakal matur karo Kanjeng Rama. Boten. Kula boten wonten kondur menawi boten sesarengan kalian sang-sanganipun kula Kang Mbok. Kula ajrih kalih Kanjeng Rama. Mungkin menawi Kanjeng Rama tuwa kalian kula kados pundi Kang Mbok. Ora apa-apa kok diajen. Mengko Kang Mbok sing bakal matur ya. Iya lho diajeng mengko Kang Mbok sing matur karo Kanjeng Rama. Boten Kang Mbok. Kok mangkel ya Kang Mbok. Monggo iki wis
bojo. Pancen bener ora pen. Karep aku mang nganakake sayembara mergo sangsanganku ki mau ilang. Sawise aku adosne sendang kae Joko Kendhir. No, aku elok ambung iki ah. Kok ambung-ambung? Lah ngopo kok jalang ambung karo aku? Lah aku awon bojomu e. Lah kok bisa kowe kondo kaya ngono? Ngemono cang omahku. Welah, kuwi sangsanganku Joko Kendhir kok ora iki balekke aku. Yen ngono kuwi sing nyolong. Abang iki. Aku mau e. Kuwi nemok. Jagal kowe. Iki mati ojo utawa. Wis balekke aku ora bakal ngucati karo sedati janji. Nek ono ta ono. Matur nuwun ya Joko Kendhir. Ngene ya Joko Kendhir. Piye, Dik? Aku bakal nampa katresnanmu, aku bakal kepek bojo karo kowe. Ning kowe aja lali teko ning omahku medhang kamuryan nglamar aku ya Joko Kendhir. Aku dua malu ono. Bisa. Tak enteni tak bawa kudu tekan ning omahku ya. Nek ono aku tak wah ondo ibu aku. Sewa-sewa ya Joko Kendhir. Kakang Patih tameng paring dawuh arek Basuki to sowan pidantuk berkasa pangestunipun namung sungkem kula mugi kunjuk Ya, enggak tompo ora liwat pangestu kutamana. sanget anggen kula nampi dadosaken jejimat Sawetara prayogake. ngaten nggih Widaning rum widaning sih Widosari Widowati Wido kang. Pakaryane wis padha rampung. Bagus. Mergo sira kabeh dadi kiblating para putri ing Medhang Kamuryan. Yen nganti teledor mengko kenglingsem dudu sliramu nanging uga rama. Mula kanthi kuwi pakaryan king becik dilestarekke supaya katulat kabeh para putri ana ing Medhang Kamuryan. Ya. Status dawuh Rama. Karo itu coba yen sliramu nyawang putra-putraku ngepasi lagi padha nderekake tinangkil kepiye coba. wah nyuwun pangapunten menawi pinuju putra-putri dalem ndek tinangkil suasana wonten ing kraton Medhang Kamuryan katon sumunar padhang jinglang jalaran kesorotan ayune putra-putri dalem boten wonten sing butek Ya umpama nggih salah sawiji wae gelem kawengku dening kakung malah sansaya mimbui tentreming penggalihku teh. jane kula niki nggih enten karep ning kula niku ajrih Karep kepiye? nggih nek ditampa nek mboten nggih karep tresna kalih putra panjenengan Ya kowe kuwi kok. nggih sumpah niku lho kula rewangi dados Joko tuwek niku nggih bot-bote niku nggih kula ngenteni Wis ngene wae. pripun Mergo sliramu merangkani nggonku jumeneng Hadipati Medhang Kamuryan ya wis suwe. nggih Sok yen putra-putraku kawengku dening kakung, yen ana sisane bagianmu. lho pater nemu sisa nggih mboten patut Mergo putraku ya sakmene akeh jare. lah nggih kula dhewe niku nggih gumun kok riyen niku sing gawe kepiye ngoten lho Jane ya ora sengaja. non Ora sengaja sing kebangetan iki garwaku. sing kula pikir niku rak mboten anu mboten nganti garing Lah wong garwaku kemulan sarungku wae iso meteng kok. lho nggih Diomongi mulane anak ya sakmene akeh. monggo kek sarung sak wonge Ada jenengan iku. Mula saka kuwi. nggih Kekudanganku iki besok kapan aku bisa momong wayah mergo yuswaku ya wis lungsing. nggih mugi-mugi kemawon Jawata menika ngijabahi putra putri dalem kawengku dening kakung Mula kanthi kuwi, Nduk, sliramu kabeh Rama ora miji siji mbaka siji. Ora ketang sliramu mengko kakersakake dening priyayi
gelemo sliramu nampa sebabe Rama wis kepengin momong wayang. Nadyan sliramu cilik dhewe nanging wis dadi pilihane kudu gelem nglakoni. Apa meneh sing luwih tuwa sing dikersakake kuwi malah luwih prayoga. Kedahipun dipun piji kok. Dipun piji. Ha dikopiok wae ngendi sing Kados arisan mawon Rama. lah piye wong sakmene akeh kok. Kula kang sowan, Derek. Sopo kae? Oh, jare isih Joko. Lah kok diparani bojone? Kenal mawon boten. Ngerti-ngerti. Boten. Lah iki ngerti-ngerti kok nemplek. Lah duka. Kadosan iki dargine tigasane pur pelem. Lah sampean iki lali kula. Ora kok lali, pancen ora ngerti kok lali. Alah. Niki nate ketemu. Sing Nate mara ning omahe kula. Niki rak patih wonten ing Medang to. Iya, heeh. Marah kula niki digawake semangka. Lho. Kula terus dijak turu. Lali sampean. omonganmu. Kowe iki aja gawe niseme asmaning patih lho. Rasane ngoten kok. Lah kula niki ditembung aja dijak turu kula rak mboten purun. Iya, terus? Wong kula Nadyan Rondo nggih gadah harga diri. Heeh. Harga diri kuwi apa? Jual mahal ngoten lho. Ah, Iya. Lah kula niki kaget. Bareng dipoto-foto kula jerit-jerit kula glundung. Lho kok gendong? Lah jebul kula ngimpi. Lah sok meneh iki ngimpine didokok ngarep. Dadi ben gampang le nampa. Jane iki sapa? Kula mbok sandiem. Sadiem. Nggih. Lah kok munggah pendopo Medang Kawuryan iki ana wigati apa? Ajeng nglamar. Heh? Nglamar. Nglamar pate. Sadiem. Nggih. Nuruti pangimpenmu. ampun lah kan Kanjeng. Lah kok ya arep nglamar iki. Kapan gene? Gene. Wong aku rumah saku nek rupa ya ora elek, ya sedengan. Mama dijak ning Iya, nek kowe ku ya ora apik ora elek ning lumayan. Lah nggih kok penjatan pe. Ampun ngoten lah kula niki nasib putra-putri panjenengan malah mentawak kene. Lah iya jarene arep nglamar mongko dhewe wis tau ngimpi. Kok gek nglamar panjenengan wong jenengan nggih duda. Aku wis ra butuh rabi. Anakku wis sakmene akeh kok ora digeguyu anakku. Sumpah. Lah kok sumpah. Ajeng ngomong kok panjenengane sumpah nek kuwi. Kebangetan jame ora mlaku-mlaku. Lepat kok Doro, Hah? mboten badhe nglamar Gusti Patih mboten. Lah sing ngarep dilamar sapa? Nglamar putra panjenengan setunggal antawesipun. Mosok kowe wong wedok nglamar wong wedok. Ya, Malah kaya kancaku. sinten? Nglamar putra panjenengan setunggal antawesipun kagem anak kula. Dadi kowe iki duwe anak lanang wis kepengin rabi. Nggih, nangis montah, nyuwun rabi nyuwun bojo. Apa kira-kira wis dipikir? Sampun. Ing atase kowe wong desa kok arep nglamar putraning pengayoman Medang Kawuryan. Jane kula niki nggih pun mawas diri. Heeh. Nek kula niki dipeksa anak kula nggih ngeten. Wong nglamar menika rak pindhane tiyang jejaluk. No. Menawi ditampa, menawi diparingi nggih matur nuwun, Ya. menawi mboten nggih mboten napa-napa. Ya, yen pancen kaya ngono pratelane, panjenenganku kepengin ngerti kaya ngapa wujude anakmu. Ngaten. Iya. Nggih kula celuken Mergo iki putra pengayoman lho. nggih. Kudune anakmu ya sing bagus. Pate. Kaya Mas Patih. Pate. Nek kalih jenengan ngono bagus anak kula. Ya piye? Sampeyan apa rupane ya lah? Jane aku iki bagus nek ora kerumatan tok. Alah, kok centrai elek. Alah wis tuwek kok. Kendel, kula digoleki Gusti Patih pengen ro rupamu sing bagus.
dilungguhke. Lungguh Doro lungguh. Jago bayi. Lho kok urip. Waduh kepareng matur sih. Jane sampean ki yo matur nuwun kalih kula. Lapa? Semapun nek mboten kula uyohi niki mau mboten urip sampean. Ya banget uyohe pesing iki, Mbak. Mbok, Eh, adine ucu, Mbok. Sandi nggih. ya. Jare anakmu arep mbok kon mrene. Anakmu ngendi? Lah niki. Heh? Iki anak kula. Kuwi anakmu? Nggih. Jabang bayi. Tak kira ingon-ingon apa. Kok ingon-ingon pripun? Iki anake kula. Lah anak iki bedine aku ngerti. Teng pundi? Kidul mabukan letong sapi. Wah, kemana? Aku tadi bedikan, Mbok. Ayo, sampean iki lho pun ngaten. Hah? Lah anake kula bagus penjanarane bedigal. Kidul mah ana kandang sapi gede. Nggih. Ana tumpukane letong. Saben esuk iki sing ning Sing nulungi kletong niku. Heeh. Lah kowe umrene arep apa? Lama kali ini alani bedikan, Mbok. Iya, mbari eta. Lo gentak-gentuk tak. Gentak-gentak. Yang dengar dhewe ya. Yang dengar dhewe ya. Yang dengar dhewe. Ah, angel aku. Anakku bari elek ya. Ah, iya iya. Sapa jenenge? Matur le. Jenengmu sapa, Le? Kandhane. Ulo, kondil ajenge. Jo saru aja. Didangu kok. Telung metak ni pengayoman lho. Kok mbok aceng-acengno. Kanjenge. Ulo, kondil ajenge. Ajenge tak pancal sisan. Repot iki. Sik. Sik. Matur. Ulo Joko kendil kanjenge. Kanjeng. Oh, kanjeng. Nggih. Iya. Lho biyen iki lahir liwat dalane apa liwat ndi kok ngene. Nggih lewat dalane. Nek kula niki mboten yakin nek lewat dalane, mesti sesar nih. Liwat dalane ora kocar-kacir Iki lewat dalane. Ning delalah pas kula nglayar ke babar ke ngepasi gempa. Gempa teng Jogja nika lho. Lah, brojol kula ereten ketatak watu. Joko kendil. Nggih, Jarene arep rabi. nggih. Ajeng abi lho. Arep rabi. Wis seneng karo wong wadon. Ampun. Ayo pikirane kaya wong ayo teh. Aku anjang wong, Mbok. Galane ora wong. Kula niki nggih gumun. Lho rai ngene kok ya butuh wedokan. Lah dak kuwi. Nggih teh, wong curute butuh wedokan. Sampeyan iki ampun ina. Elek ra rupane. Waduh. Kene mengisor ya padha wae waras kok ya. Wah, teh omong anu, Mbok. Ayo. Omong ulo. Piye? Omong ulo. Kowe mau omonganmu ngono. Omongan piye? Mau, kowe bocah ana ulo. Ah, iya. Bocah kok kaya curut. Lah ngono lho uyak. Uyuke sok. Umpama panglamarmu ora ditampa gegel apa ora? Boten jenenge. Tenan. Yen kaya ngono supaya diwangsuli. Siji-siji supaya lega atimu ya. Neng janji nek ora ditampa aja nganti gelo. Boten. Wayu, Mbok. Iya. Kaya denger wong ayu. Ayo sakmene ya ayu kabeh kok ngomong sama. Ayo kabeh ndek sing elek kok mbok tok. Yo, Nggih Rama. langsung iki. Kepareng kura paring bawang sulan nggih Rama. Iya. Sinau ngomong sing cetha ya, Dok. Sesuk ilate kerok ya. Arep beline ben. Niki mau malam semua lho. Cuma lagi. Mboten jalan kerok. Sesuk mara omah tuku dom emas. Dong. Iya. Apa Rama? Ku nyoblos silatem. Ya maju deh. Dil. Susuk brono lho.
Boleh seneng karo iki tuh sembrono. Nek ngono aku tuh piye? Iki nek rawong mendem ora ngatasi. Ana teh wingi mboten mendem ki ngata. Jangan Dek. Iya, Dek. Kowe kok kepengin duwe bojo. Apa kowe iki ora mawas to, Dil? Dil. Rupamu Syukur. kuwi wis elek. Nah. Bocah saka desa. Desa. Lah wong aku ngatas iku lho, Dil, atase patih wae. Sik baguse sithik ae. Aku mah kok apa meneh. Asline aku sing muah kok. Aku Joko lho, Dek. Ijan namaku. Ora apa-apa. Aku ora mawas Joko apa Dudo kok, Dil. Ora seneng ya ora seneng. Nah. Sudi aku dadi bojomu. Ngapusi ya, Dek. Sabar. Sabar. Putraku siji iki ora mawas Joko utawa Dudo sak cekele, Del. Oh, aku Joko diampe. Ayo. Iya, Wek. Belum kok geton. Lho Lah kok iso kudune kowe ditampik putraku matur nuwun. Aku atur nuwun, ampe atur nuwun. Lah nek kelakon dadi bojone digawe sakit hati terus piye kowe? Wah, iya ya, Bro. Ayo. Ala-ala bojo lah. Iya, wis tenang Dek, jono tunggale. Isih ana tunggale. Lho pido gembul Napa langsung iki. timbalan Rama? Anjing. Lah, iki cocok nih. Nah, Wah, nek iki atur lah, Dek. Pawakane ceklek ora tugel. Anjite. Cendek ning trembel. Waduh, nek iki. Dek, iki cara lagu no badai biru. Piye, Dek? Loh, aku ora ngundang kowe kok. Aku aduh ngintal, Dek. Aku tidak nyedak aku lah ya. Virus kowe kangen derana Dek. Ala nojo dialami irus. Virus. virus kok irus piye? Aku ora iso ngomong irus. Iya, cedak. Lah iso ngono kok ora iso. Ali, Sapa mau jenenganmu? okonde. Dek. Okonde. Okonde. Sapa? Okonde. Kowe, kakene kenapa, Dek? Amalo, Dek. Mamaraku. Eh. Lho, rupane iku lho, Dek, kaya grontol kabeh seneng aku. Oh, nek Yai omong alu. Ngomong apa aku? Omong ontan kok. Loh, grontol, Dek, grontol. Pancen iku yo elek kaya grontol kok. Grontol iku napa, Ndara? Grontol iku ya, Mbak. Jagung sing digodhog sampe empuk kaya aku medhung ini lho, Mbak. Iso jenenge grontol. Iya. Rupam elek. Kowe wong desa turu meneng masak panganan mek botok jangkrik manahe rupam kaya ki. Enggak jadi. Macem-macem. Wong alani ile. Ora ya, Dek, aku mah. Boten purun Rama. Wah, ora Wis bali sak wis bali. Sabar. enggak lecake. Isih ana. Iki putraku sing kalem dhewe langsung ndak. Bareng matur Dik Rama. Iya. Cekel spasial. Panjenengan iku lek iso Anu, kaya nono male bojone kono. Aku ndang diomong, aku ndang ingin hadiahkan, Dek. Apa? Aku ingin hadiahkan. Apa? Ingin hadiahkan. Dadi ngate. Eh, Aku ra sudi. Karo kowe, kowe lho welek apa kowe iki ndek kanca? Aku nek aku sing ngene aku tak bojo kowe. Emah.
Nganti wangsule, Dik. Ki Rama. Nglamaripun Joko Kendhil kula tampi Rama. Ditampa. Nggih. Lho, Joko Kendhil iki ala tanpa rupa lho. Mengko kadang-kadangmu padha nampik karo Joko Kendhil. Si kula mangertosi kok Rama. Ala menika minggahipun Kanjeng Rama. Kadang kula lan Paman Patih nanging benten kalian kula Rama. Bedane? Menawi kula mastani Kakang Joko Kendhil menika bagus sanget Rama. Yen kowe ngarani Joko Kendhil bagus. Si, Apa sebabnya? sebab saya cinta padanya. Yakin saya sojane cocok iki. Lah iya saking senenge kok malah rokok kesetrum melu jogetan. Iya. Jenengan iki hobi men-men. Jogetan. Wah kok delayu. Ayo saking senenge. Pitawati, Bare dawuh Romo. tenan, kok tampa tenan panglamar Joko Kendhil. Romo kula sampun tresno kali Kakang Joko Kendhil. Kendhil, Nggih, Kula. seneng ya. Nggih. Cita-citamu umpama kowe dadi bojone putraku Widowati. Malam pertama tok kapake, Ndil. Kula lalik anjene. Eh? Kula lalik. Kok ora alik? Lah ngulang kalek piye? Coba praktekke. Ayo, luar. Mungkin Paman Patih. Upama aku Widowati. Lah ngulang kalek piye? Jajal. Ayo. Ora uji. Tak warai. Tak warai jenengan rumah. Apa? Kata gawe adik Ayo, yen pancen dadi pilihanmu, kira pantes gladiwano jak mancing nang Taman Sari. Bosan ya? Sawetara rasa bali nang desamu. Mapan nang Medang Kamuryan ya. Wis ana barke. Atane bae woyan. Aku nek wis ojo. Umur anggap umur aon aku ati aku. Tak aki Mbah Hewo. Mbah Hewo. Aku aleh aku Mbah Hewo. Ana apa? Loh. Mbah Hewo. Dudu. Loh. Kowe apa? Aku Joko Kendhil. Loh. Kok kendil aku? Ora bisa Joko Kendhil kuwi aku. Loh. Kowe anu. Heeh. Aku mang alo bae urung ayahe. Urung antaku urung apa kowe itu. Kok pucet? Iki durung wayahe. Urung wayahe. Kowe ora kondo. Kok nang aku jek mah kowe itu. Mbah Hewo. Aku aleh Agus Mbah Hewo. Mbah Hewo. Aku aleh Agus Mbah Hewo. Ayo, aku ejok kemahenge lu. Mbah Hewo. Bocah iki udik. Kowe kuwi bingungke lho. Lho, bingung kaya. Kowe kondo karo aku. Aku entuk metu, lamun to kowe wis gedruk lemah ping 3. Aku iki mang ejok emah ping 100. Kowe iki mau wis gedruk Aku lemah. pengen budik iku apa? Ya ngono kowe wis malih aku. Kono mlebu. Diajeng Widyawati. Kakang Joko Kendhil. Wah, Kakang! Wes siapa? Iki cah iki alianu. Aku iya ya andane bae wo. Nek aku kowe ojo umur 20 tahun. Aku aleh dadi Agus.
Sing goblok kuwi ya kowe. Aku. Lah kowe semalah aku ngopo dadak metu? Iya ya. Yen ngono iki ngono melehane sampean to Diajeng. Kakang. Sampean malah bagus kuwi. Ya wis tak Diajeng iki. Wotene umum. Diajeng Widyawati. Kados pundi Kakang Joko? Bombong sakjroning atiku. Sawise aku kelakon sandingan kelawan sliramu Diajeng. Menika boten benten kalian kula lho Kakang. Yen kaya ngono. Niku garwa kula Kakang Joko Kendhil kok Kang Menika saestu Joko Kendhil Kanggo. Percaya kabeh iki diaturke karo Kanjeng Rama wae. Rama. Punten Rama, menika Rama Diajeng Widyawati tumindak sekedhik. Dewati, Si kula Rama. kok kaya ngono? Entek-entekan. Ing ngarep Rama ndangu marang sliramu. Kira-kira wis tok pikir kowe nampa panglamar Jawa Kendhil, kok malah seneng karo nom-noman bagus. Mboten kula mboten tumindak setir kok Rama. Menawi pun jenengan boten pitados, monggo panjenengan purba piyambak Rama. Gus, sapa jeneng? Kula menika Joko Kendhil nggih Cahya Purnomo. Joko Kendhil. Kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Ampun paring duka dumateng garwa kula Diajeng Widyawati. Kenapa sira bisa matur kaya ngono? Awit ingkang gadhahi kaluputan menika kula. Awit kawujudan kula badar ingkang kados ngaten. Lara-laraipun mekaten. Nalika kula kacipta wonten ing jagating Srawungan. Iya. Sarandune badan kula menika kebak ing tatu. Saben-saben kula niku dolan kalih kanca rowang kula. Kula tansah dipun daksya. Lajeng kula gugat wonten ngersanipun Jawata. Pangandikanipun Jawata. Menawi jangkep umur kula kalih dasa taun. Kula saged badar kados dening menungsa lumrah. Kelampahan kula sandingan kalih Diajeng Widyawati. Kula welas dumateng Diajeng Widyawati. Sak sampunipun sandingan dumateng kula. Tansah dipun cecenges dumateng kadangipun. Lajeng kula kemutan sabdanipun dewa. Kula nagih janji wedal menika umur kula sampun kalih dasa taun. Joko Kendhil nggih Cahya Purnomo, Cahya Purnomo nggih Joko Kendhil. Nggih kula niki arep kanthi pawadan apa wae. Ora gampang panjenengan aku percaya. Jalaran ing ngarep Joko Kendhil kuwi ala tanpa rupa. Ning tiwas kebeneran. Mbok sandi wong tuane Joko Kendhil isih mapan ing Medang Kawuryan. Kanthi kuwi, Nduk. Nggih Rama. Undangan mbok sandi. Mbok sandi ya. Nggih. Iki ana bocah bagus ngaku-ngaku Joko Kendhil. Mongko Joko Kendhil anakmu kuwi wujude ala. Mbok, aku Joko Kendhil, Mbok. Sik aja ngaku-ngaku. Ngeten mawon, Ndoro. Piye? Kula kok kelingan. Rikala kula nglairake anak kula Kendhil, teng sidhoke menika wonten titikanipun. Yen kaya ngono coba talitine. Belum, nggih. Joko Kendhil. Kula yang suwan Kang Mas. Yai. Kang Mas, seliramu iki nalendra kok agemane kaya wong sudra iki njur kepiye? Tanjung Anom dijeki Diajeng Siti Kumbini. Kula getun nundung adaning rum garwa kula ngopadi kula ninggalaken Tanjung Anom. Mongko adaning rum garwamu sing tok tundung kuwi wis peputra. Kakak,
nganti negara dijeki Siti Kumbini kuwi rak dadi pilihanmu to. Pancen rikala semanten nggih. Rikala kula dipun ujuk-ujuki kalian Siti Kumbini mergi putra kula menika wujudipun boten gatra menungsa. Mulane aja sok gampang percaya yen sliramu durung nyipati dhewe. Yen kaya ngene kedadeane, entek-entekane getun tiba mburi. Pancen laras Mas. Menapa garwa kula boten kampir wonten ing Medang Kawuryan? Saka rumangsanipun kakek ya ora ana. Kula rewangi nunut-nunut tregdam dumugi Medang Kawuryan malah mboten pinanggih. Ning tenan, kepengin balen karo Adaningrum. Estu kula tasih tresna kalian Adaningrum, kula kepengin balen. Wes. Jadi tok tutup ana pun kakang ngerti tenane sliramu kuwi garwane kadangku. Iki pancen leres. Loh, gandeng garwamu nglenggana sakabeh kalputane. Gelemo kowe balen ya. Aku njaluk ngapura diajeng balen ya. Klek-klek kecemplung kalen nggo. Kok pilih? Timbang golek alus balen. Malah kapara putramu sing nalika semana wujude ala saiki wis badar wujud. Kawujudane bagus. Saiki dadi putra mantunipun kakang. Kula kendhil menawi mekaten mapan karesan dados keluarga piyambak wonten ing Medang Kawuryan. Malah kapara pun kakang duweni gegayuhan. Lamun pun kakang surut besok Cahya Purnama ya Jawa Kendhil keng jumeneng ratu ning Medang Kawuryan genteni palungguhanipun. Pejan jumenengake wonten ing Medang Kawuryan. Kaya ngono. Mboten dados menapa Mas. Yen pancen kaya sawetara aja bali ana ing Kanjeng Anom mapan negara Medang Kawuryan ngiras pantes ayo bareng-bareng kembul bujana wiwaha andra wiwiyatan pari